Kembali di vlog keseharianku di hari Kamis pagi yang cerah iki mangke aku ke arep usul mae yang warunge Mak Ikem kon ngedol nih gabah. Dadi mangke mangesuk aku duweling mae le engko ke dolno gabah sing enek nggon mawon kidul kae. Jare niki gabah beras abang kuwi tapi ki wis suwe bola wis 2 tahunan apa 3 ngono lho jare. Ya kuwi ke gabah hasil panen saka Tegalku dhewe bola. Soale nek Tegalku ke tanduran iki beras abang kuwi lho. Ora salah ke jenenge iki Parigogo ning nggon kene iki jenenge. Lah ya kene iki kok gabah ke mak kuwi ki ya nek gabah bawon-bawon bapak le buruh nyang batu kuwi ke salok ki ijik. Lagi iki jare kon ngedol ngono nyang mak iki. Iki mergane didolke jare mak iki wis suwe lho tandunan wis 3 tahun bolo nek ra salah ki. Dadi apa mungkin beras engko nek diselepne ora patek enak ngono dango mak iki. Nek asline malah gizi ngene iki bola beras abang ini iki aku ke ya doyan nek grup beras abang ngono. Wis tak toto takon nggon pitku semes herek iki lawange tak tutup iki mangke mak iki wis dhisik nyang ngene Mak Ikem dadi aku karek nusul iki mangke. Langsung tak selah pisan ya urip bola nek semes iki mbuh semes motor perjuangan tenan iki Bang Bolo iki dhisik iki ngancani aku nyang ndi-ndi. Dadi iki motor iki ora bakal tak dol iki bola wingi nek sing kencang nek nggon komentar ke 750 tak kon nambahi 20 tapi guyon bukuran ki.